Supaya Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Pak Dalang. Kula ingkang sowan Pak Dalang. Sira iku sapa? Kula Nyai Mong. Kula Kyai Mong Pak Dalang. Kowe arep nyuwun apa? Kula balen nyuwun jarik lurik ajeng niki mbok wedok niki ajeng ngemban anake niki. Nggih Pak Dalang kula nyuwun jarik lurik ajeng kula nggih ngemban anak kula. Ya yen ana jalane ora ana sing gedhe pangapuramu. Nggih Pak Dalang. Kalih kula meling nek pas wetone putrane dipun mong-mongi niku padha arung ngerteni kalih sing momong Kyai Mong Nini Mong niku mengkono inggih nek purun mong-mongi kula bancake kula riwangi. Nggih kula riwangi mugi lair tansah manggih wilujeng panjang yuswa minjang dados laring utami Pak Dalang. Iya. Yen mung tak aturake marang warga agung Indukuh nggih. Kalih kula nyuwun piranti pawon nggih kangge masak nggih. Kuali kendhil tampah entong irus ya yen ana jupuk yen ra ana sing gedhe pangapuramu pun Pak Dalang kula nyuwun nggih Pak Dalang kula nyuwun kula meling Pak Dalang piye nek kagungan putra tesalit ngampun sok diambung niku cirikan lho ngono nggih ketok niku ngambung bocah niku ngambung kali mbok wedok lho nek kula mboten tin kula ndak kula tempiling niku iya dadi ana bayi sih abang turu kok ora entuk diambung, ora entuk dilem. Lah nggih ngoten iki. Arep pramu niku arep njaluk sajen apa? Aku arep njaluk sajen ya kuwi jarek werna pitu kuwi tak jaluk. Ya yen arep mbok jaluk jupukun. Nyatane iki ya wis disajeni. Yen ana kekurangane iku sing gedhe pangapuramu. Ya Kyai Dalang. Matur nuwun ya Kyai Dalang. Aku njaluk pamit aku wis maringi sajen jarek werna pitu. Iya. Lan kowe tak jaluk tansah ngilangno supaya bapak sak kuban tansah manggih. Ya aku melu tansah ngilang jalik lurik ajeng kula nggih ngemban anak kula. Ya yen ana jalane ora ana sing gedhe pangapuramu. Nggih Pak Dalang. Kalih kula meling nek pas wetone putrane dipun mong-mongi niku padha arung ngerteni kalih sing momong Kyai Mong Nini Mong niku